Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu kang wonten teng mriki sami-sami yang niki nyakseni bobotanipun si Panji Pangestu yang niki bobot aja bobot tutup kendang. Ya niki kula badhe laksanakaken kula disambat dumateng Bapak Boim kalian Ibu Tasingkem. Mangga niki badhe kula mulai. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wonten kito. Ya. Kang rumah saing wengi tekura hayu luput ing lara. Luput ing blaine setan datang turun pangawan pangawan luput kira-kira gunane luput kemetamai tirta maling agung tanang awani ing mami menuju gunane wong tancirna. Palimun kang awi kani batirun kang ningali batirun kang kuasa manta kalimun kang andi kapaki kang langge aliluai saking mapan pancabaya samya balik saking lelara samya meruda belasa hutan dolona malele oai yir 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 ing beraja luput kapuk tumi bak ing wesi saking wasati satu kalak tutut kayu agung lemah sangar cupe landak gua miwang lemah miring pagi pone merak ayo kang alih kani patirun kang ningali patirun kang kuasa manto kalimun kang andi kabaki kang langke kegoyangan warak sekalir kang sinejak kati yang jarah hasad membaca bukeng mapan jalira hayu lele oai itraneng binta dari kang rinak saing malekat sakarta yang rasul dutia salira tunggal netra kuatamu teku bagendang isya pangucapku ya Nabi Musa ayun kang urip alimun kang awi kani batirun kang ningali katirun kang kuasa muntak alimun kang andika bakti kang langga lele ela ela ing napasku nabi kang linui nabi Yakub amyar syamiwang Yusuf kaya ku kabe bagendeng dewa jawaraku Sulaiman kesaktian mami Nabi Ibrahim nyawa miwang Abu Bakar dadi daging Umar sindi babalung ya bagendeng Usman
Kami batirun kang ningali katirun kang kuasa mantap alimun kang andika baki kang langge insung sumku kapratimah kang linui ing mikara ing jasaku olele oae inaya ulase otakku nabi yun mang panjali ratu kal nabi mukamat pengulue rasul pinayungan Adamawa sampun pepek samaktane para nabi dadya saliratu unggah Iwa lele Alimun kang alikani batirun kang ningali katirun kang kuasa muntakalimun kang andika bakti kang langge Lele Ijil sawijil mulane iku dadi pinencaraken dadi saisineng jaga sinamete dening date kang macalan kang rungu winurat kang nyimpeni kaya aduh sewong lara iku utawa wong lara edan ayun kang ripalimun kang awikani Batirun kang ningali katirun kang kuasa mantap kalimun kang andika bakti kang langge Ambekan dingin Laman sirah besok arep nandur pari Piren cepak Wasane sadina sawengi idrana ing galenge Ewalele oae saking para amatan ora wani ing mati lamun sirarep kesah perang wacanen kitung puniku cekul antukang tigang pulukan musuh irang arep mburi tanah nawani rahayu ing peperangan ayun kang urip alimun kang awikane batirun kang ningali batirun kang kuasa mantep alimun kang andika bakti kang langge Bismillahirrahmanirrahim kun payakun selamat rahayu saking pangandika Allah luput ning senjata tawa luput kira luput pelayana kabeh la ilaha illallah Muhammad Rasulullah selamat selamat tanpa daya orang ngajeng calakang gawe ala si panji pangestu barokah saking kersane Allah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah ya namung samonten ucapan saking kula bilih mawon kula kesangsian kesawonan nuwun agung pangapunten mangga kula niki akhir assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bubar luar bubar luar matur nuwun niki siwak bobotan halo
kalem deh kalem, asal kalem.